sutresna budaya basa Jawi. Sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun J.M.V. Sunarjo. Kanthi irah-irahan Tante Vivi. Prasasat pendak minggu sore wiwit 3 taun kepungkur Vivi menyang Pantai Marina. Sedilo-sedilo nyilakake rambute sing kemlewer nutupi raine. Rambut kang kaore sageger kuwi njalari Vivi katon luwih anggun lan mundhak kasulistiyane. Rambut ngembang mayang kuwi sing bisa ngruntuhake atine Wawan kanthi janji prasetya bakal nglakoni urip bebarengan. Limang taun omah-omah pranyata Vivi durung bisa duwe anak. Miturut hasil USG, Vivi kena kista. Wawan sarujuk, Vivi dioperasi lan janji tetep setya marang Vivi senajan resikone bakal ora bisa ngandhut. Janji kari janji, bebarengan lumakuning wektu pikirane Wawan malih kanthi alesan wong tuwane kekaro kepengin duwe putu saka Vivi. Wusana kekarone pegatan. Vivi njupuk krikil. Disawatake menyang sela-selaning ombak kang ora ana mandheke kuwi. Plung. Krikil kelem njupuk maneh. Disawatake maneh. Wanda, Windy, ora pareng ngono kuwi, pamenginge Bambang. Swara mau kuwawa mbuyarake panglamune Vivi. Nyuwun pangapunten, Tante. Vivi mesem banjur ngajak salaman bocil kembar sing swarane isih cedhal kuwi. Kula ugi nyuwun pangapunten, anak-anak kula sampun ngganggu kamardikan panjenengan, ucape Bambang. Mboten menapa-menapa, pancen lare alit, kula mboten rumaos keganggu. Wangsulane Vivi karo isih ngumbar eseme. Jebul Wanda lan Windy malah lungguh lendetan lengene Vivi ngiwa nengen sing nuwuhake rasa pekewuhe bapake. Winda, Windy, ora pareng ngono kuwi, pamenginge Bambang. Sumendal atine Vivi banjur ngrangkul Winda lan Windy. Merga pekewuh, Bambang banjur ngajak anak-anake mulih. Panyawange Vivi ngetut lakune bocil loro umur udakara 4 taunan sing digandeng ngiwa nengen dening bapake mau. Saumpama aku ora ngidap penyakit kista, anakku mesti wis saumuran bocah kembar mau. Gumremenge. Minggu sore candhake nalika Vivi tekan Pantai Marina maneh. Pranyata Winda lan Windy wis dolanan ing kono karo bapake. Nembe momong, panyapane Vivi. Iya, wiwit ketemu panjenengan minggu sore kepungkur, anak-anakku ngajak mrene maneh, kepengin ketemu panjenengan. Aku Bambang, bapake Winda lan Windy. Aku Vivi. Dumadakan kembar ngajak menyang depot es krim.
Nalika ngenteni Bambang pesen es krim, Winda lan Windy manja ing pangkone Vivi. Ora gelem ucul saka rangkulane. Senajan bapake teka karo nggawa es krim. Ibune kembar apa repot kok momong dhewe? Vivi negesake. Bambang mesem. Esem kang ngandhut rasa sedih entuk pitakonan kuwi. Senajan sedih, Bambang wangsulan uga. Ibune kembar kapundhut nalika nglairake kembar. Pangapurane, aku melu bela sungkawa. Ujare Vivi karo nyeka janggute Winda sing cemot es krim. Matur nuwun awit kawigatene. Uga kawigatene marang anak-anakku, Winda lan Windy. Kene genti di bangku bapak. Yen putrane seneng ing pangkonku, ya ben aku rumangsa bahagia bisa mangku kekarone senajan mung sedhela. Wangsulane Vivi isih karo nyeka lambe, pipi lan janggute Winda. Mendah bahagiane wanita sing bisa nglairake, ora kaya aku dibuang kakung merga ora bisa menehi anak. Gumremenge Vivi lirih kaya mung kanggo dheweke dhewe. Bambang durung mudeng apa sing dikandhakake dening Vivi mau. Winda, Windy, wis surup, mulih yo. Minggu sore ngarep dolan mrene meneh. Nyuwun pamit Tante Vivi dhisik. Pangajake Bambang marang anake kembar, ngemu pangajak marang Vivi ketemu maneh ing Pantai Marina kono. Minggu sore dolan mrene meneh ya Cahayu. Winda lan Windy sing durung tau ngrasakake katresnane wong tuwa wadon kuwi ketemu Tante Vivi sing sajak wigati marang dheweke nyereng ngajak bapake menyang Pantai Marina saperlu ketemu Tante Vivi. Semono uga Vivi ana rasa kangen marang kembar mau. Yen ora kleru, jeng Vivi tau ngendika ngene, mendah bahagiane wanita sing bisa nglairake lan bisa duwe anak. Ora kaya aku wadon mandul. Dibuang kakung merga ora bisa menehi anak. Apa maksude? Pitakone Bambang ing Minggu sore candhake. Vivi mesem lan banjur wangsulan. Pancen ngono iku lelakonku, Mas. Dadi jeng Vivi wis tau omah-omah. Wis, nanging merga aku ngidap kista kepeksa rahimku diangkat. Aku dadi wadon mandul banjur dibuang. Sejatine yen aku gelem diwayuh, aku ora dipegat. Nanging tinimbang duwe maru, aku milih urip ijen. Apa? Jeng Vivi duwe pepinginan omah-omah maneh. Aku trauma, aku cacat, aku mandul. Panjenengan ngerti to yen wanita sing wis diangkat rahime kuwi kejaba ora bisa duwe anak, uga ora bisa aweh kenikmatan marang priya. Aku wedi yen dipegat maneh. Wong mlarat iku lara, nanging luwih lara maneh wadon sing ditandhingake karo wadon liya kaya aku iki. Anakku kembar iki durung tau ngrasakake katresnaning wong tuwa wadon. Dheweke butuh ibu. Mendah senenge anak-anakku iku yen jeng Vivi kersa dadi ibune. Aku ora butuh wanita kang bisa menehi aku anak lan kenikmatan. Sing dibutuhake wanita sing gelem dadi ibu lan nresnani anak-anakku.
Kanggo sauntara wektu kekarone meneng ora ana sing guneman. Sawetara kuwi swara ombak sing nyempyok watu-watu sapinggiring Pantai Marina sore kuwi isih pating glebyur. Kadidene konser musik alam kang merdu. Nalika panyawang kekarone tempuk, kumesar ati kekarone lan nalika Vivi ngerti yen Winda lan Windy migatekake tuwuh rasa welas saka telenging atine. Vivi mesem karo Mas patake Windy lan Winda. Ngerti dipigatekake kembar nyedak njaluk pangku ngiwonengen. Vivi banjur ngarasi kembar genti-genten kebak ing katresnan. Biyen ing Pantai Marina iki dadi seksi aku nampa katresnane Wawan kang pungkasane aku dipegat. Lan saiki kanggo Winda lan Windy bocah kembar kae aku bakal nampa panglamare Bambang. Bakal dak tresnani bocah kembar kae kanthi tulusing ati. Aku sanggup dadi ibune. Dadi ibu lak ora kudu nglairake anak. Mbok menawa wae kanthi aku dadi ibune kembar, aku bisa nemokake kebahagiaanku lan uga mbahagiaake wong liya. Batin atine Vivi sing banjur menyat, ngadeg nyusul Bambang lan kembar. Tante Vivi, pambengoke kembar banjur ngrangkul Vivi kaya ngrangkul ibune dhewe. Karipta dening JMV Sunarjo. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 58 tanggal 26 April 2000 selangkung ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.